Sopo toyo ana wong yo kuwi mau pawakane gedhe dhuwur rambune ababe minuman keras nadane kaya ngene aku ratu Sengkapura besok ratu Mandura aku Kangsa Dewa kowe sapa aku Loro Ireng putri Widara Kandang Lata kok kaya bojone Gading persis gelem kowe rabi karo aku nduk Cahayu Loro Ireng kowe ora tak pateni nek kowe rabi karo aku rabi iki piye rabi kowe karo aku diundhake kuwade ditemokke karo Pujangga bar kuwi awake dhewe malam pertama ki piye malam pertama ki yo aku karo kowe mlebu kamar terus kowe tak kowe mau tak ijen gendong tak ijen kowe dadi bojoku gelem ya Nduk kakang kok krasane aku dikapake wis diomongi nek wong wedok aja metu aja melu nek aku nang ndi aku pengen delok abon-abon sawung adu-adu jago kakak nek wong wedok kuwi nang omah ae aja wong wedok nek wong lanang ndi dikinte nek wong lanang ndi dikinte engko nek kancane pengen piye rupamu ki ayu bali yo
Yen kowe keduka mati soal aja takut kakak aku. Menika neng bala ngenani jajane gagane bangsa dewa sareng kalih jumlaranipun wujudipun pusakane Narayana inggih menika senjata cakra den tamake marang bangsa dewa pejah kapisanan bangsa dewa. Ayo mati. Amun-amun lirku mantan Malaping mandoro Sapa sing wani merjaya putraku Kangsadewa ngaku sapa sing wani mateni anakku Kangsadewa ayo ngaku ayo ndang ngomong senjata nang golong kowe wis masalahmu akeh mateni wong opo kowe yo melu kula kowe sapa kula kok rasana yo niku putra Buman Sagopa Widara Kandhang anakku ya Nggih, mangerti aku ki ramamu. Basudewa Ratu Mandura ki bapakmu. Besok kowe ngenteni sirape keprabon ana negara Mandura. Bencang kowe nyang bapakmu.
Bekencang nama kongko bolong kancane sepo sing gawe rambut dawa jenenge gondrong rambut untu jenenge ompong bojo moblong tinggal jagong sing lawon kan ditawulun aja kaget kuwi ning Kang Prapo ya kan Basudewa lho nggih pukulun sung kepang di kula kunjuk ya ulun tama kowe wis ketemu karo Jokowi mau putramu sing mbok titipke ning Bawa Kandang sampun iki kok rasane iki lho nggih pukulun iki lara iki nggih pukulun iki namanya ini nggih pukulun iki ayatnya ya kan Pak Rasana bulan keraya-raya ya kowe mau saka Kalimangan mandhap ana Ngarcapada kuwi goleki jeneng kita Pak Rasana dewa ya kowe mau geger kayangan geger dewa bilulungan bingung bilulungan awet pangamu ratune gajah Sang Prabu Puspadenta kang wujud gajah iki iso ya kowe mau omong-omongan bisa omong ratune gajah kuwi mau kepengin ngayunake Bathari Gagar Mayang pramila aku njaluk tulung marang jeneng kita Pak Prasana Kadyanto sejatine Pak Prasana ki saka desa saiki ora ngerti Pak Prasana ki anak ratu ngono Pak Prasana kuwi anake wong desa Demang Sagopa banjur tibake Pak Prasana ki anak ratu padha karo dalange dalange iki ketake dalang nek asline CEO ana ing klinik Tobat aku ki CEO bukan delok drama Ciman iya pangamu gajah Sang Prabu Puspadenta ngayunake Bathari Gagar Mayang Sang Meweh ayo dewa ngedherake Bathari Gagar Mayang Jotatun dosa aku Prabu Puspadenta aturing gajah kayuangan tak doane dadi Ngarcapada unggahke dadi kayuangan aku Okrasana jagoning dewa ayo iki sing jenenge Gajah Puspadenta ya aku Gajah Puspadenta dewa rawane maju perang dewa ciring getih wedi mati ayo kowe ora sah maju dewa kon madai gawe mlepet dewa iki kang dadi jagoning dewa maju Aki ngerjakan siramu jarak karo Puspada ida-ida
Bisa omong ilate mbok betot nganti ora iso omong lumpruk tanpa daya. Barang apa wae nek wis kladuk ndak betoten. Nek mbok betot wis ngono wis terus lemes. Kan iki dadi titian kita ya, Guys. Puspa Dinta iki dadi titian kita saka ya mau bungaing dewa. Ulun menehi jeneng marang jeneng kita Kakrasana ya kuwi mau Baladewa. Kok balane dewa. Jeneng kita ya kuwi mau besok dadi ratu ana negara Mandura. Jeneng sira mudhun Ngaramada mesti bapakku sing jenenge Basudewa mesti lecet keprabot terus kowe dadi ratu. Kok panjenengan saged ngerti lakone ngono goblok. Ora singkat ae bentang bar. Trigis kakek ngomong.